Ngene Pak anu. Pak Jokowi. Klambine sepodo setara abang. Iya. Pasti. Sangkane gak salin Iki iki. blonjone Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Klambine padha abang kata ireng padha. Lagi sama Mak Sawi hari pagi ini ya, guys. Iki Mbak Lasmi arep dadane jagung, goreng tempe, jangane sop iki cocok ora, guys? Komen apa daging apa ayam menurut jane iki ya. Ya sop kok karone jagung. Iya no, ya sederhana kok. Mas yo sugih kuwi makane sederhana. Ya gare kowe nak kei ya yo. Apa wi lho, Mak? Sosis iki. Ya apa piye? Sak seneng ya wis, sak senengmu. Apa kei tetelan kuwi? Pentol kae jalukanku arang-arang besok. Lane yo kabeh Mak sakmene arep kon ngenge. Besok karo ngadang ngono lho. Yoga iki wis kabeh. Apa nang ya? Tidak selera. Pokoknya selerane yo wis dewe-dewe. Iki Mak Lasmi selerane iki pentol daging, katane pentol daging. Apa kita wacane ya, guys? Bakso Candi. Oh, Candi Borobudur, guys ki. Sing gawe tukange Candi Borobudur. Candi Ramburuk. Lah ya sapa? Prambanan Oh, ya, Candi. Prambanan, Candi Prambanan ono, guys. Jangan lupa kalau nge-shop dikasih ini pentol bakso. Tuh, ya dah. Iya. Candi Borobudur. Candi apa, Mam? Prambanan. Prambanan. Oh, ya sapi. Ya sapi kayak enggak. Ngono to, guys. Ora sapi. Ya, Iki catatan iki sik tak simpen kok. enak meriah. Kok ya jangan khawatir kalau masak di sop-sop. Rantange nempel. Ya iya. Iki bakal obat barang. Bakal kae wis sponsor no we. Terus olas-olas nak masuk angin juga ada. Ini tas isine gak duit tok, guys. Permen masuk angin juga ada. Aku Dedos anu kok, oh dedos santane. Nak payu, guys. Nak payu sawaya-waya yo helm yo nggawa. Alis yo nggawa. Lipstik yo nggawa. Ngono garek berangkat ae, guys. Ya dedos anu kan tangin ngomong kita kabeh. Yo lah piye. Pokoke yo wis lengkap. Perlengkapan ini mandek gak sih? Perlengkapan Mak Lasmi mandek ya kok. obat, lipstik, alis. Padha Mak Sawi nak lunga ki isine ki yo ngono kuwi tok, guys. Lah iki nggih sapa? Tekku. Oh, Mas Trio ki padune ki mengejajane Mak Lasmi ki Iya, lho, toh. kangen jajan ki bubur. Terus ya bayek ya isuk-isuk sarapane bubur, terus Cino. Cino gosong nak kuwi, guys. Sinong ngintip. Gosongnya lah ngintip. Tapi sedap yuk. Enak. Tak kayak gini, guys. Kingko lawo iki ngono wis yu wis iki wis wong desa wis ngene wis mewah mepet sawah. Jadi taine ya padha. Iya padha, metune ya padha. Lah aku nggonku ki yo ngono. Lah kalau bestine teko ke sawah ke Surabaya sampai dawul kalau rambutnya. Yo mesem ambek saya tekanon. Yo artis ondolan. Sae malet buuk mentek mentek. Tase barang nyecik digawa. Jangkrik pamudun jelek langsung rene ngono ya. Lah ya apa ora kalirem. Oh ngono. Lah nang kono ya nang restoran. Lah iku nunut bojomu ta rene? Yo. Waduh jam pira tak kei engko tak titenane aku nang Surabaya engko tak budale jam yahane mulon. Ngetane bengi. Budale jam 3:30. Saka ndi? Kombungur. Oh, komur 3:30 lah ngetane. Jam 7. Jam 3. Gak no, jam 8 ning kene. Ora ngetane jam 3 jam 9. Ya tak bengi. Jam 10-an. Oh gak. Oh teko iki kok kulon. Oh iki langsung mulai to engko, langsung ngetan. Lah nek aku biyen ya jam 5 iki mulai metu ke pabrik, langsung rene didukne kene 7:30, langsung anu kok ngetane jam 3. Aku biyen ki ya langganan anu guys. Sumber Kentono Wungu. Ya. Cis. Nah
Anggitmu mak sawi ki ya anggitmu pangsione pangsione bis Sumber Kencono. Penumpang. Lah piye? Lah saiki serat numpak kaya pangsion. Biasane kan nek kerja kan numpake kuwi. Numpake bis Sumber langganan dikai kartu kuning kalau guys. Bayar separuh ngono. Terus mari ngono saiki Sumber gak dituki kartu. Gak dituki kartu guys, saiki los piro saiki? Ngetan 33. 33. Tapi ndek aku wis separuh harga. yo kowe nggawa kartu teh? Ora nak bojone sopir. Bojoku anu kok sopir truk tronton Jelas ya rata mulai rata ketok. Truk kaya sopir iki sak mandek-mandek nang ndi mampir, mergone iki ya nek gak mampir ya lesu. Nggih. Superku anu bojoku supir tronton. Saiki gak iso mulai tanggo sedekah ngono lho, guys. Sedekah bojo wong sawah ra duwe, dhuwit ra duwe tanggo sedekah bojoku loro karo tanggo sedekah. Berarti bojone akeh men iki. Lho bojoku kira nek ditung. Bae. Lah garek sing anyar apa sing kawak apa sing pertama? Sing pertama kuwi nek ndi? Anu sing pertama ki dijikuk karo sing gawe urip. Sing keloro. Terus sing keloro tak nggo sedekah. Sing tak nggo telu jek garep golek. Ndek iki tak pesene telu. Beyo. Sing anyar. Sing anyar yo kuwi to jek tak pesene. Kok pesen telu. Kowe arep ora? Anu Mbak Lia. Langsung iki gak arep. Apa wi? Lah aku mau pesen bojo telu no. Melanjut 5. Heeh, kayak ngeri. Gua kok mulai berangkat. Wero ora videone. Wero tau delok kae. Ngene berjanda, ngene janda-janda 5. Gua iso mulih lah kok berangkang kae. Janda bukan anak 5, gak janda bojo 5. Heeh. Ya aku ngeri ya ngerti. Lah kok mulai dua-apal aku ngguyu kekel astagfirullah. Oh kowe ndelok nang YouTube. Anu janda 5. Janda 5. Anak pokoknya masuk nang janda 5 ini mulai gak iso mlaku. Loh, sudah besar adik kecil. Pan kecil ae yo. Besar-besar mah. Ini guys nang ayo mulai guys wae ginggingan kok nang kene. Terima kasih ya wis sampai akhir itu. Ya ora ayo mulai sik. Benar. Odus. Ma aku pulang dulu ya. Tak. Loh, wis tak toto-toton. Wis mbok hitung teh? Wis tak polisi kok. Lah iya, kita Anu golongane kuwi gak tak kuduwe kuwi lho. iki gak dimasuk nih. Lah iya. Pak, engko dimakan dua jare. Makan berdua, hidup berdua, makan sepiring. Kurang ya ora piring. Kowe kok jauh pangan kene, goble. Gonen to? Ah, engko tak pangan apa? Pangan gak apa-apa, tak nelos. Oke guys, udah pulang. Mulai. Ya, krungu lah, jadi krungu. Wis pagane sawah ya. Urepe di sawah jadi.
guys, engko nah. Piye? Panenan kok. Kurang gede to. Golek mboke ye. Nanti Mboke nang sawah. Ya. mbak. Ya. Heh. Gak mbak. Yo mbok ae golek mboke kek masak engko sik. Masak keri. Iya. Grek pari nomor 1. Arep golek mboke dhisik. Sandalmu cepoten. Nyapa cepot lah kang klambi dawa. Gak wong panas amene cik. Lah ya wong normal ki yang iki mau aja ngomong kowe. Nek gak normal ki ya ra iso. Meskipun wong rene ku gak. Nek ndi wonge? Yo. Salah obat. Kok iso? Mbak. Mbak Harus nyauri wek. Wong liya. Kah berkah. Mungkin kerja. Oke. Mbak Nah. Buat aku ndek iki nang kono ki akeh. lone. Tapi Wah, wah. Cuma oh kok teluk iki tak baturi. Lah kek sapa nang kono ke? Nang kono ke sapa? Gone? Ya wegah nak aku. Kaito. Ya gak sida aku. Gak sidar masak. Ya aku harus metu jablay tiang. Woi, aku truk kok. Hei! Nyapa lagi? Sipi no kowe. Aku marahi woe. Kok sore nak mak anu ngono kala aku asar-asar ngono kalo. Mbak Siti. Ana sing lanjute ora? Ora emek rene uang. Mepe kacang ki lho, kok ngene. Yo, aku kan duwe wineh ngonteng-ngontenge tak tuku aku. Lho iki sak ruwono Lah iya. karo ning tunggale ya. Tak wis gontek nih. Saumplung ae. Ora sak ontek saumplung rapat. Lah sak aku Jaluk kowe kene ndi? Ayo. endi? Ayo iso mitili lho. Lah iya lah iki cek bosok nganggur rendang anu to. Lah iki kok sak rono-rono kene kok. Lah iya, lah aku preyo. Kan ndi le? Rendeng neh iki lho. Sapa sing ngongkon? Pak Dino sapa ta? Kowe jerem ora kerja nang kono, arep kerja nang kantor. Prenggone bahan kono sing apik-apik. Yo. Yo nggone kono dhewe ra akeh. Lah bare kono gak akeh lho. Nggone kono nggone arep ngantek kaprak kok golek ngene wong. Iki tuku ngono kuwi. Iya lho, Nek. Nggon dhewe maniman to. Wih, mangklok rono wih. Iki omahe pendiaman kantor. kantor KUA. Kantor KUA singkatan kantor. Kantor perdiselan. Iya. KUA kantor. Perdiselan. Nggih. Penginapan. Lah iya terus penginapan desa. Golongan kaya to. Anu. Wis meneng aku colong wong kok malah. Colong. Wong ki sine diesel, gabah, kacang. Lah iya meneng aku colong wong. Diesel loro. Diesel iki Iya. ambek iki. Kowe aja sembrono kowe. Lah wi erek. Donya wi, Gen. Erek. Arek ning ngono. Erek. Iki selambung nggih turu nek bengi. Gilani. Yo, wis ya. Apa to macane sing golek emek wi? Wis aku saiki arep budal, mepe gabah ngene puhno. Golek kupak. Yo. Deng. Iki ben kene kok tak ngasak. Kontol. Kok aku yo ngasak. Pulang, marilah pulang. Mari pulang bersama-sama. Milih gone anu kono. Gone Mbah Ora nek alus. iki gak duwe petel. Mergone anu anti petel. Petel. Mergone tak sulap ben gak dipeki wong. Ngono lho, guys.
Lah, iku ya ono tapi cilik-cilik. Ndi to? Iki lho. Meneng to. Iki lho. Kak. Oh, ambruk kok. Petele. Bisa petene, Pak. Eh, Long, iki golek pring tapi sing ngene petele. Taplok pisan. Lho, gak enak ta? Halus-halus terus tak sulap kok. Oh, ya ta? Wes, ayo mam balik kamu lah. Yo. Ya, balikne nang gone. Tokormu lho kawe ngono tak tat kontolmu. Iku nak. Sokor, lalat. Telitisan. Ayo. Iku ae balik kene nah. Iki Dron, kayu ki calon iki mantu. Nggo mantu Mas Trio ki. Calon nggih mantu trio ki. Kapan le mantu? Ya Ah, Besok. Gede. suwi. Kerja dhisik. Mbok arep digolek nasi lho, Long. Mbok iki sik susah payah. Lah ngingoni lah nyekolahne. Dadi garek Heeh. golekne kok ya mboke kok. Mbok etik wis tuwek pisan. Wis tuwek pisan untune entek Tak. pisan. Ki aku arep godhog ki lho. Jamune mak sawi ki. Ini ki lho, Guys. Kelor. Kelor wono. Gak iki barang to dicampur. Duh. Kuwi ya jamune nomor 1 ki lho mak sawi ben gak Mata gringingen liwang. ki khasiate gede, Guys. Ya, khasiate ya ben gak gringingen, ben gak kemeng-kemeng makane mak sawi wi lincah wi ngombene ngene lho, Guys, jamune. Terus campurane Pagi iki. sak gelas, sore sak gelas. Campuran kayak iki to. Ya gak. Iki pahit iki yo kusu. Lah nek aritmu nak nucuk bathukku man-man. Ya aku yang ngekne Pak Pomon. Aku yang gawekne Pak Pomon. Pokoke jangan lupa jamune iki nak duwe asam urat, encok, rematik, pegelinu, jimpe-jimpe, pokoknya tak sponsorne obate ini. Kok pada radio teman. Jangan khawatir. Lah piye lah aku ya radio di setel langsung muni terus kok. Heeh. Nek beleni yo teh. Yo. Alah-alas kasep entek nggonku wis tak pek entek kurang. Sementing ki nggone dhewe aja dijikuki, sementing nggone wong kae dijikuki ngono lho. Carane iki yo. Lah pitik emur kok dibleh delengkas. Heeh. Iki lho, mbasa wis areke mrapu, wis arek entek, lah kok udan. Kaya ngece aku to ngene iki berarti. Logok ta ya. Heeh, ngece mboke. Parine wis entek, wis gak mrapu majer, genten udan. Ya ora nak cus mulai nggodhog jamu. Iki ndek ngisore mak sawi iki gak ngombe iki, Guys. Iki enak pokoke. Ya, Pak Pomon iki godhog ning ngene iki susuke ben ilang. Oh, lah aku susuke anu susuke paku dudur. Lho lah gedange wis ulone juga kurang pirang dina. Ning kono ndak ketokan sulo. Wong ngenteni kok tanggal bulan Selasa tanggal lah wis tak sulo dipanane anu. Aja oleh, aja dioleh pritili. Biasane dipritili wong gak enak kan. Keblok. Sopo? Lho iki apa iki? Waluh iki. Bu. Iya. Kayak gedakan negor triyane. Lah alah. Wong apa wi jenenge engko ngenteni. Kurang pirang dina to yo? Tanggal selawe saiki tanggal pira to? Kurang 20. Iya. Iki Tanggal pira yo? 4. Dengkul e papat. Iya. 12. Rolas Kurang 10 dina wis dadi. Iya dadi ndok amun-amun wis Kurang 8 godhog. dino. Kurang pira? 8 dino. 8 dina nih yo. 10 dina tapi gonen mulai. 8, 9, 10. Yo yo mrotoli. 8, 9, 10, 11, 13 dino. 13 dina itu masamu sik Nek akeh. nggone tarmi kuwi ajik kurang seminggu anu Tarmi kok. ben seminggu kuwi. Apa? Lha gak ono. Anu to. Lho anu pendake to. Yo, engko tak. Pisan. Pedak pisan video. Yo pendak ya. Yo. Sewune. Lho, 1000 nek 1000 ki yo raja biron kuwi, raja piye? gede. Lah iya. Apa-apa ra sewune. gede, apa-apa ra gede gawakne apa. Gawane apa ora duwe apa-apa, duwene awake sehat, seger waras iso ngewangi-wang ngono, Mak. Yo kono wis gak cukup. Kono wis disiapi, barang-barang. gak oleh nggawa apa-apa, pokoke saya teko kono, lha iki coklate dipangan nang ndek esuk paling ndi. Iya ta ya ndek ngigung. Iya wis. Cangkeme codot ya. Tikus bajing iki nak bajing sing sarungan ke ya ngono kuwi. Kuwi pinane. Ben. Betok tena. Apa ki? Umur. Ada apa? Nyatu sing nang Anu lancar nek. Lancar nang yo. Mami serat nang yo.
Lho, enak tuh terakhir enak. kabar sing enak dhewe campurane kuwi. Wes ya, aku tak gawe jamu tak pomon. Iki lho jamune Pak Pomon. Ben gak linu, ben gak. Wes nang mulai. Assalamualaikum. Lah ndi anumu, aritmu? Meng. Ya wes kok balik. Nah ya mulai cus tanya menyebut gawe kek. Ya jul untung. Wah, sawah sak mlembane ora enek sing goleki ta yu iki jane. Yo, yo nang ngene sak lho mor. Sarapan guys. Halo, selamat pagi. Sarapan Mak Sawi nasi pecel. Khas Madiun. Nasi pecel. Tapi nak Mak Sawi kurang pedes, guys. Tak wae sambel brambang asem. Bismillahirrahmanirrahim. Ke sarapan pagi. Enggak. Nek gelem biasanya ra gelem. Teman-teman, iki lho biasa ditukokne Mbak Manwara. Oh, iki nggo sarapan. Ditok tak kene Pak Po. Kayak dulang. Aku harap mie guys, nak mie ngene iki mau. Ya aneh ya. Tunggale padha mie tapi mau mie seje. Beda bumbu. Nggak pangan iki tok guys. Api lain. Botok. Tok apa? Ayam. Botok sumbro. Bumbu kambil, tapi ada dikerep. Enak. Enak. Mau coba campur. Etok-etok etok. Oh, weduk-keduk nih juga aku mangan. Ben anu romantis nih. Wis guys, ngono ya. Ini nak nuju gelem mangan. Mangan, nak apa gak gelem rong dino ki yo. Sama. Tidak menyentuh nasi sekalipun. Anggit aku ki aneh aku ki. Ngurut jaya nek pra. Tak apa. Wer rono lho. Nanti. Nangone gurumu to. Gak. Ya kok teko Ya enak. libur. Bur. Guys, keseruan pagi ini belanja kemang. Terus dan lain-lain kalau buat barang. Mbak. Nggo hati mbak pateni. Apa nih? Wih. Dia tak gabung nih kalau mau. Wis ngene iki guys keseruane Mak Sawi. Orang salam. Pokoke yus ono Mak Sawi yus ngene iki gak digawe-gawe. Yo nglusur ana, nglusur rene. Pokoke ya sing nyupot Mak Sawi, sing apa wis jenenge? Sing seneng karo Mak Sawi, ya tontokne sampai kapanpun ya tetep Mak Sawi. Ya lek. Kok ya kondisine elek apik ya ngene iki. Bukane diada-ada, enek kae ngene, enek kae ngene gak, guys. Ya enom sampe tuwek ya ngene iki. Panggah sawi. Panggah sawi, iya ta. Panggah oke. Mangane ya ngene iki, guys. Nak mate rong dina gak petuk sego. Bukane gak masak ganti beras no ya ternyata ya ngono tenan. Kadang mangan, kadang gak Mak Sawi iki. Mergone ya Tak kropo, dawa-dawa. dawa-dawa lonjong-lonjong. Benda ya. Ngono kae, guys. Ayo kita emploke kayak sak landep. Yes. Makasih ya nonton Mak Sawi. Pokoknya jangan lupa. Nak gak nonton Mak Sawi rugi. Saudara-saudaraku, kanca-kancaku kabeh sing gurung sarapan monggo. Sarapan botok sombro. Bumbu klopo tapi aku seneng aku bumbu klopo guys. Nak bumbu abang aku gak seneng. Nak tak dol bumbu klopo, bumbu abang. Nak pangan dhewe bumbu klopo. Pokoknya jangan lupa pokoknya jangan lupa Mak Sawi. Pokoknya nang dia pokoknya didelok Mak Sawi ya. Pokoknya nak ndelok HP kudu ndelok Mak Sawi. Rugi we kan ndelok Mak Sawi. Nek petuane jalan ku yang temen watu. Berarti apano tandrane Mak Sawi kayak ngene iki. Pokoknya
yo iling-ilingan petuk nang dalan yo sapa nang nak gak nyopo aku rugi. Hantemen watu. Aku ki masih elek-elek yo ngrejekeni nak nyambut gawe. Gak nyambut gawe yo gak. Terima kasih ya guys yang menonton Mak Sawi. Jangan lupa pokoknya iya ya. Pokoknya jangan lupa kudu di-subscribe, di-komen. Pokoknya terima kasih yang komen, yang subscribe Mak Sawi, yang nyumpet Mak Sawi, ojo lali titutul Mak Sawi, lambene sing ngotros ya. Terima kasih. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya tangannya elek. Ya. Ini fotoku ya. Fotone Bangdi. Fotonya ompong. Heeh. Dadane ya. Beda. Oke. Pinter loh. Wah, ini anak hitung. Tumadi, tumhehu. Oke guys. Terima kasih semuanya yang sudah menonton Mak Sawi. Menyupport Mak Sawi dari nol kayak ya guys. Sehat selalu buat menonton setia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.